Ojo lali subscribe ditutul tul tul tul. Ya, yen sira mengko ning alam barzah kono ditakoni malaikat mungkar lan nangkir aja sampe kleru ngomong. Yen takoni Gustimu sapa aja sampe angling darma ya Gustimu Gusti Allah. Lamun takoni pangeranmu kang maha kuwasa, aja kek pangeran Batik Madrid kok kleru sampean tenan salah kaprah. Dadine lek umpama kitabmu apa kok kek Quran ya kuwi Al-Qur'an. Terus ditakoni kowe nek ndonya nyang apa ya kuwi terserah urusanmu mbah apa dolan apa sonjo lek sore apa ngrunduk kuwi ora urusan sampean aku dhewe ora ngerti aku dhewe sok ngrunduk marane dadine lek kuwi cara lek disiksa ya sampean jawab ae aja suruh lho lara iki lara lho kowe tak laporne lho nek ngono caramu pasal kuwi tadi RT ngono mbah ya sabar hati-hati lakoni ning alam barzah kono kudune sabar tawakal munggah haji ora kaget sampean mergane wis kadung digaring.